Jo, lagi kok jenggreng pisan kok terote mleya. Mulane kita takon sing sabar. Sing mesra aja etoke. Diajeng ngono. Aduh ya ya. Etoke wis Bambangan iki anggap Budayati iki sing nom. Aku wacakno Yasin ben sukses. Ben sukses. Lah. Wes. Piye rasane, Jo? Alah latihan sakanane, Mas. Alah, putune lek guyu kemekelen. Ora apa-apa, sepenting bae sesuk iso tumbas jajan. Mbahmu nek ra ngene nukokno nggo apa? Nganggo itu. Yun berkahipun Budayati pesek mikat manuk, Jo. Yo. Nggih.
Aplaus tepuk tangan kanggo Budayati pesek. Wah. Nadyan to sepuh ning gerakane Mirasa. Oh, Nggih. sehat. Pripun Bude? Kabaripun Bude? Alhamdulillah Wih. sehat. Alhamdulillah. Kalih pinarak mboten napa-napa ambekane gen langsir. Kowe ngece karo Budayati. Lho ora, lah nek panjenenganipun kan minangka penganut apa sesepuhku. Bupeh Budayati bar kiprah. Lho Budayati nek sore iki olahragane bal-balan. Masa nggih lah. Tapi wis nggih Bude nggih. Lah nek kon nipang dasmu iki isih rasa Bude. Aja ya. Mesake ah ya. Nggih, wis kadung elek dirusak sisan ndak nggih ya. Ya ora ngono kowe ki apik bagus kok le. Wah, kandhani. Agek iki lho. Dungane ibu ya ngene. Ya biji mbokku ping pindhone Bu Yati muni aku bagus ya Allah. Muga-muga tenan ya Allah. Amin. Lho, bagus sih tegese ora mung bagus pasuryane. Ji. Bagus atimu, tumindake ya ta? Nggih, ahli swarga kula Bu. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Kula saged pinanggih kalian panjenengan sami. Waduh suwe banget Ora tau nyekel mic nggih Bude. Ora tau kiprah. Ora tau kiprah to. Tak kerep ya. Oh, kerep. Wayang wong aku ndek wayang wong ning Yojo kok. Nggih. Ini nek wayang wong nuwun Sekali-kali nek butuh celeng kowe jo melu dapuk wayang. Lho, lakon Arjuna Wiwaha kuwi ana celenge. Kula pun ditelepon bolak-balik kon tunggu sajen. Ning inging cetha kula saged pinanggih kalian panjenengan sami menika margi menapa ijinipun saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Ya ta? Alhamdulillah. Wis muga-muga kabeh do diparingi teguh rahayu slamet, Amin. sehat wal afiat. Amin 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 amin. Khususan kagem anak-anakku menika nak sigit nggih. Berkahipun Bude. Nggih, menika anak-anak pengrawit lan anakku Suwarawati kabeh nggih. Nggih. Wis muga-muga sukses, Amin. lancar, Amin. laris, Amin. langgeng. Amin. Keistimewaane Bu Yati ngeten Lho, menika. dongane ampuh. Rata-rata angger piyai pun model ngeten. Aku jenenge Udu Buyati ngawur. Anu ya sapa ta? Dipun tepangaken ibu-ibu, sedaya bapak-bapak. Jengguyu. Kula menika naminipun Wiji Welas Asih. Kok teko kono Wiji Welas Asih. Nika werdine napa to? Lho, aku iki mantune Pak Lurah. Lho, garwane Mas Desi. Iya. Oh, alah kok kaya ragangan usuk ngene. Lho, kok sing foto kalih kula mboten jenengan kula garwane Mas Desi foto. Aku ki sing garwa nomor 1. Oh. Mekaten. Oh, cara penyanyi Paham. tereli. Alah yo. Jenengan ndak sapa-sapa lho ya. Mboten kula omongke sapa-sapa mung live streaming niki ditonton wong Mesti. akeh. Iki bojo nomor 1 terus tereliminasi. Ayo Bu iki ana-ana wae. Dek jenengan iki rawuh kene iso ketemu karo piyai kene iki mergo kersane Gusti Allah kados panjenengan ngendika. Iya. Mergo panjenengan iki dikarunia Gusti Allah khusus kersane awet urip panjang yuswa ngirit angin. Kok iso panjang yuswa ngirit angin? Rata-rata nun sewu nek piyai pesek umure dawa-dawa. Piyai pesek umure Dawa-dawa. Sebabe? Ora boros angin. Tik sithik-sithik. Cukup. Pripun to? Kowe aja omong kaya ngono. Kowe njur ngonekke wong pesek dawa umure ngono ta? Nggih. Kleru. Lah, Sing dawa umure iki wong sing budhek. wong sing budhek. Iya. Kok saged Bude kok sing Lah. budhek kok dawa umure? Arep ditimbali sing kuwasa ra krungu ki. Oh iya, biasane sampun katimbalan ingkang Maha Kuwasa asma si A, si Dadap, si Naya lagi. Lah Dan iya. sampun katimbalan nek budhek ora krungu ditimbali. Ora krungu, ora mangkat-mangkat ya. wah, sesuk kupingku tak rusake jan. Ben ra krungu kok ya. Ya muga-muga donga ingkang sae sedaya Bu. Amin. Nggih, Apa kabeh meneh iki lho. kanca-kanca. Aku yakin mbak aku seneng banget bengi iki. Kok nggih to? Sepisan aku iso ketemu karo penggemarku lawas. Ya Nggih, toh. nggih, nggih. Jar saiki sing turun-turunan kan
Aku arep ndelok Utiyati ngono kuwi. Kaya ngopo ta ngono kuwi. Jebulane wah bareng. Wah ya ayu tenan ning. Gusti Allah. Gak ya Iya jebule ayu tenan ya. Lah, kok ya mah gentenan iki lho. Wong ngene kok ayu. Nek sing ayu contone kaya Aura Kasih. Iki Aura Kasihan. Aura kasihan. Kowe muni kaya ngono ora apa-apa le. Lah pripun? Sing dadi srek ing atiku bocah jale do guyu kok nyekakak rumahmu. Guyune kok kaya ngece iki, Budhe. Kowe ora yakin? Lah sampean yakin apa mboten, Budhe? Aku ki ya meng grayah-grayah. Oh, Padha-padha ora yakin jebule. Lah iya kok ya wong bengi iki spesial. Pak Loner sapa ki? Nah, Pak Kuseri. Pak Kuseri pimpinan dari Loner Pak Jayeng. Daeng. Garwane apa kok Pak Jayeng. Pak Daeng. Pak Daeng. Daeng, Ayo. nggih. Garwane asmane Bu Indun. Nah, iki Iya ta? wayangan bintang tamune siji Buyati Pesek minangka maestro. Terus karo garangan kok Rembang kuwi. Dadi bintang tamune bengi iki ganteng karo bagus, siji pesek, siji merongos. Wah, pas ya, Pak. Dadi Klop-klop pasangan yang ideal. ora berarti ki anu Mas Dalang dereng nate pirsa regane nyambik saiki nggih Bu. Selira to. Selira ke ning nggone Wonosobo 50 juta. Kayak merongos. Jenengan kok ora Kayak patung. percaya lho. Jenengan kok ora percaya biawak ni sakniki 50 juta. Dagelan wae larang biawak saiki. Ayo wong kowe mung 500 kok ya. Kakean, Budhe. Kok kakean pira? 350. Kula Niku sok tak jukuk 50, tak wenehke 300. 350 niku sing 50 tinggi masjid, sing 300 lah kula niku mulai terus digodhokno mie ngoten mawon. Nerima kok Budhe niku. Kula niku ora tau ngitung dhuwit blas angger tanggapan ngeten iki terus nyanding karo Dalang karo sinden kula mboten nate mikir dhuwit. Lho kok ora mikir duit? Lah lan apa dipikir wong wis dilunasi ndek wingi. Dadi ceritane Jolang niku nyaur utang, Budhe. Wingi tak bayar lunas sasi kepungkur. Iki mung arep muni sekeng ning dibeng-ubeng. Ya nek ra dihubung endi mau wonge cah. Lah gurimu. Oh, mlengakku salah. Nggih, pancen ngaten. Dadi kudu iso sembodo nek wis muni iya lah ngeten iki iso awake dhewe iso ketemu ra remen ta Buke. Iya. Mulane dianakke wayangan kaya ngene iki, monggo sing ragat ming Pak Lurah dhewe. Pak Lurah dhewe. Elok tenan Pak entek putrane. piro itu lho. Iya ta? Ning ya ora sepiro wae ming nimbali awake dhewe. Lah. Karo anakku Sigit. sak wadya balane ku ming piro kecil. Kecil Buke. Nek Mas Desi wis kecil wong iki bareng nebas pari 200 juta lan didoblas Mas Desi ya. Oh, kecil. Engko nek pancen kurang aku tak matur garwaku. Dadi sangone meneh ngono lho. Oh nggih. Garwa Mas Desi. Mas. Oh, alah iki. Kowe iso bayangke Jo nek Mas Desi garwane Budhe Yati Pesek. Tenan. Gek, aku nek umpamane Mas Desi nek ya nuwun sewu gandengan karo garwane niki Mbak Wiji. Heeh. Aku mesti tangga-tangga dalok. Piye? Ajeng nyuntikke mbae to, Mas. Lah ngene lah. Ngece kowe. Ora ki umpama gek pasuryane Mbak Wiji kaya ngene, terus Pak Desi kaya ngono, kek gandengan lagi ning mall darani ngeter wae iki. Ora upama tenane iki wong ya ora bakal kelakon. Wong beda keyakinan. Ah, jenengan Beda iku keyakinan nggih saged dirembuk to Budhe. Ora wis tak rembug ning ora iso. Lah kepiye aku gelem kono ora gelem e. Oh alah. ya carane. Carane piye? Aku kandhanono. Carane. Kandhan anakku. Kono ndemno sik. Dadi lali terus gelem. Fotone sampean templeki Aura Kasih. Ben ora. Kon nganggo topeng lho. Lah, kok sampean lunga-lunga. Napa dijahit kersane kenceng mriki? Bojone kula sakniki raup Alteco kenceng teng raine. Ngono ya. Nggih matane malik ngeten lho, ora iso kedep. Jenengan ajeng monggo nika. Anek kuwi nganggo apa? Alteco. Kenceng. Ha iki kok saya latar aku. Nggih, jenengan iki ku pancen istimewa. Dikencengke ning nggon tengah aja wong dunggahke ngeten.
Diunggahke nyer munggah. Nggih. Diunggahke munggah nah. Nggih. Lah nek iki munggah. Anjir koperasiku ning kene. Anjir malah kaya wedhus. Rapopo mengke nek teng pasar angger wong kersane ngemik. Kok Sembrono. yo maksude iki ming jahitane sakniki kurang napa to wong moh tuwa iku iso dijahit-jahit. Tanggoku kae dijahit wingi kleru. Jahit Jane nggon pipi dadi irung barang kejahit mulai ra iso ambekan. Tapi irung pesek ini wajib disyukuri Bude. Wong sinden kula niku mau wong ngefani kali panjenengan sing mau irunge bangir dipesek-pesekne. Wong cita-citane pengen kaya Bude Yati pesek. Amin. Mbak Eni pinggir dhewe niku, sing pinggir dhewe niku. Riyen nom-nomane irunge bangir. Bangir. Terus angger ketemu truk dijeblok-jeblok ning ngeten jedul. Sakniki alhamdulillah rada pesek. Ning aja kuwatir no arepa irung pesek. Aku ki angger dionekke ngene iki. Wong wis jenenge dhewe kok diasor-asorke ngono lho. Kuwi ora apik. Mau nganggo irung Yati pesek ya to. Pesek iki jane kuwi wis dihina kuwi lho muni ngono. Padahal jane ora. Aku ki mergo matur nuwun karo Gusti Allah ya to. Wong iki paringane Gusti Allah. Dadi malah contone kuwi sing jenengke Yati pesek ki dudu ibuku. Lho sinten? Kabeh Penggemar, fan. Penonton kuwi. Dhisik wah pasak cilik ki dane jogate apik ngono kuwi. Nah dadi pasak cilik bareng gede-gede nganti tuwak ya pas. Rapopo. Dadi kita itu rata-rata wong ning jaba-jaba kono sing dijual itu kelebihan. Lah nek awake dhewe kekurangan. Nek kowe kelebihan kok. Kowe kelebihan Jo. Nek Bude kekurangan. Kowe lebih le. Kok iso ki lho? Sing lebih ki apane? Iki sikilmu ki apa Kedawan. jenenge? Sikil. Ora kedawan iki pas. Awak. Astane ya pas. Pas. Iya ta? Dodo. Oh anjen wong kene. Apik. Nun sewu janggut ki ya wis pas. Nggih. Ah, iya ta? Lah iki. Ndur jagot iki sing ketoke rada Ana kae lho, ndelok-ndelok, ngendang. kok kaya meletot. Sesone nek ana tukang foto kuwi aja diputus kok ngiringan ya. Nggih. Mergi napa no Bu? Mergane napa? Kita lo maju. Neng ora apa-apa. Ora apa-apa. Iki aja Nek kok kok jenengan aku ya ora wani muni lho. Nggih, nek kok jenengan ora ngendikan ngono, bojoku dhewe iki lho foto nikahi kula dikletek ngeten. Lho sebabe? Ha kleru dipoto nggon iringan. Heeh. Ketok merongos bojoku isin. Lah wingi ape mek bang kacau, surat nikahnya mana? Ditakoki. Suaminya sudah meninggal ya kok enggak ada fotonya. Kono lho. Ora apa-apa. Sing penting ki ya ta. Wis kuwi paringane sing gawe rezeki disyukuri wae. Kula tak syukuri, kula ora nyukuri tak dandakno ning gone Singapura kono tak dadekno untuku tak gawe untu kelinci. Oh iya. Ben ketok mbari. Lambeku tak tarik mengguri untune ben cetha. Ora ning kuwi jane untu palsu apa asli to? Niki jek pekno wesi tak cokote bro pekno wesi ngono. Bojomu dicobi mawon Bu lek muni ngono. Kepiye? Wong niku niki asli lho, asli bojone kula nipun asli. Lho, asli niku entuke seneng kula nggih gara-gara nek wong ganteng wis umum. Lah niki milih sing kaya garangan. Dadi golek bojo sing elek tur merongos ngaten. Ki ambeke laris kan gara-gara ditelepon, anu Mbak ini sing bojone merongos kae terus dadi laris. Saniki ki ambeke. Untung ora dadi bojoku ya. Lho, lah pripun? Nek aku dadi bojomu ra iku malah saya rusak le. Walah. Oh bener Jo. Ting blaret Jo. Lah iya, umpama aku milih wong donya sakmene jembare kok kaya ora ana sing dipilih golek bojo kok. Piye? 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 Lah nggih kaya donya iki sempit ora kena dipilih. Milih ra ya sing ngene iki mosok milih. Lho. Aduh. Kowe ngenyek aku. Ayo kowe ngenyek aku. Ngomong samu, aku dadi bojomu walah le. Kowe nek ndek bojo kaya ngene iki, ora bakal aman uripmu. Ah kok ngoten lho. Nah, kowe ndek bojo aku wis aman sak jeke. Sebabe apa wong ndek bojo ayu kok ora aman jenengan iso aman. Lah wong kirek ora doyan aku kok. Wah yo ora wong sakniki apa-apa pun zaman kemajuan. Niku wonten layang Bude. Apa? Nah, niku. Nyun lagun Caping Gunung. Ingkang nembang Bude Yati pesek, ingkang jengleng Mas Jolang. Wah, menika ugi request saking Mbak Fuji Nusantara, Caping Gunung dinyanyiin
Bunda Yati pesek. Yo. Kok hihi pripun ta? Suaraku ki ora karo-karuan Ora apa-apa. Apike iki ya mengenek nyuarani aku ki saiki. Mboten tiyang mriki pun kangen suarane jenengan. Cek Mas yo piye-piye ora masalah, sing penting jenengan sing minangkani. Ya, muga-muga suaraku ambak elek ning dadi berkah ya, Le. Amin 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 amin. Kabar dadi paringi teguh rayu slamet, lancar rezekine nggih Bapak Ibu. Wes sing do ndek utang ya ndang iso nyaur nggih ta. Nggih. Wes pokoke sing do gerah ya mari sehat nggih ta. Amin. Kaya kula lho sehat alhamdulillah. Anane tanggapan ngeten iki ora dikongkon urunan nggih kersane do kelar nyarutang budhe. Umbul sing dhuwur aja. Nggih. Iya. Nek buke aja. Coba Malah ra karo-karuan nek melok mumbul mungkin. Pun aku, kula sing jengleng mawon buke nembang. kok jenggleng aku. Nggih. Nggih kula jengleng jenengan. Piye cah? Oh alah kok piye? Krungu ora tak kira-kira aja. Iki kok angel penjelasane. Lho aku ki tak kon ora angel. Buke niku nembang. Aku bahwa nembang. kula sing jengleng, kula sing mumbul, buke sing meneng bae. Oh, ngono. Ora Buke meneng bae ben ora kesel. Nah. Ngono. Iya, oke. Oh. Dadi kaya dene wong bebojoan kae to, gotong royong ngono ya. Ya. Sing lanang mikul, Sing sing wedok. wedok Nggih. mikul sing lanang, sing wedok Kok malah betul sing lanang mikul, sing wedok dipikul. Halah. Malah ora, karo. sing lanang mikul, sing wedok gendong, sing lanang mikul, sing wedok gendong sing lanang. Jenengan iki piye lah cah aku ngrasakno. Ngene lho, endi mau? Weh, Iki apa? iya. Kalimate niki kudune sing tepat, aja disporsuh lho. Sing lanang mikul, sing wedok gendong. Sing lanang. Sing lanang. Terus iki Sing lanang mikul, sing wedok gendong. Titik. Lah ini kesalahane. Apa kok salah? Angger muni sing lanang mikul, sing Oh, wedok Pak. gendong ki titik. Ora jombok warna sing lanang neh kok malah gendong-gendongan. Oh, dadi nganggo dititik to. Titik. Dekku paudu. Lho kok malah titik miliki. Lah piye sing ngomong ki cetha aku ki. Ya angger purik tak untir ndasku lho angger purik. Kok ya Nom-nomane yo kemewat kemayu jo. wah lah iki yo ngentekno bakul kacang nom-nomane ya, Pak. Ya. Saben bengi. Mikek wale budhe mikek. Wale. Alah, iki ndak wis suwe ra nyekel kok ya. Antarane ndase mbek buntute. Ndase sing muni ki ndase. Nah, kok yo kene. Carane nek dibateni saka kono e. Alah. Siapa? Bengi Wah, nganggo. nyawa. Ku Menengo. Ah kok rono-rono iki yo ngene terus kok. Perawatane apa kok iso pinu mak jeleng. Apa aku ngiringan-ngiringan kuwi. Entuk Lah ngiringan. wong jengleng kok kono kok ngene-ngene kaya reak. Lah kene ya kemeng ngentutno ngene. Ora omong kok kowe kok. Ya tengok-tengok dijengleng kono nembang menikmati. Sing mesra aja etoke. Diajeng. Aduh ya. Etek-etek wis bambangan iki anggap Budayati iki sing nom. Aku wacakno Yasin ben sukses. Ben sukses. Iki tek ketoprak lagi gandrung. Oh, Sing putri nembang, sing lanang Pokoke katon. kaya Wiratmaya karo Sri Huning ngono iki lho. Kowe kok muni ben sukses iki karepmu piye? Lah, Kok iya. diwacake Yasin. Kayak ngene lho, Wiratmayane ngene terus si Huninge. Jar piye? Apa-apa, seakan-akan ambek aura kasih. Nganggo kacamata ireng kowe dadi ben
Kok iya ora kaya mengkono Diajeng. Apa wae kang sira aturake marang pun Kakang minangka dadi tandha tresna. Kaya ngono ya Kang Mas, sak tenane aku tresna karo panjenengan kayaan Kang Mas. Iki lho. Jawel. Aku aja mbok jiwet to. Jawel kene. Apa nek wis ora demek apa-apa kok. Demeken. Lho, yo ape ora dinggo goe man dinggo lara kabeh. Oh alah diajeng. Wis suaramu ki kaya gawe mareming atiku. Asu dhewe. Kuwi mau piye? Suara Suara ora nganggo A. Suara. Lah yo Kowe mau muni piye? suara. Sesuk bintang tamune iki neh. Iya. Ya wah ya la sola. Muga-muga. Iya ya Diajeng coba bacotake kok. Angko laliku ilang. Lan temok ki ngene bae. Aku ki wis mari entuk dadi copet. Lah nek kaya ngene iki seakan-akan kok kaya najis. Ambek bojo ya sing mesra Plek bener ya? Plek metenge kapan? Lah. Wes. Piye rasane, Jo? Alah latihan sakanane, Mas. Alah, putune lek guyu kemekelen. Ora apa-apa, sepenting bae sesuk iso tumbas jajan. Mbahmu nek ra ngene nukokno nggo apa? Nganggo itu. Ayo Diajeng. Yen memajang karo Sira iki. Apa? Mau piye mau posisine? Mau ora wis tak omongi. Aja dhuwur-dhuwur soalé ora nganggo gedodoran. Deodoran. Ambune lenga putih tok. ora kowe iki fitnah kowe iki. Lah apa wi? Truk. Kowe sing mambu lunga putih ngono kok. Oh iya aku. Malah aku sing lali. Tak dudi. Jo, lagi kok jenggleng pisan kok terote mulai ya. Mulane ki takon sing sabar. Wong model ngene mbok kon jenggleng lha iki aduh terote muntir. Pokoke yo tekan yo padha wae. Iki padha nek aku karo iki mesra ki mbok tabohane musike kendange sing enak. Bocah, Mas yo awake dhewe iki raine didawang ora enak ning kendangane sing enak. Endi mau? Badhe tindak pundi Mas Jolang? Niki ajeng nyuntikke mbae. Kalih garwa kula. Menika nembe mesra-mesran kalih garwa kula kok. Nika badhe kalian Kang Garwa blonjo teng mall. Kok mesra kok digandeng terus? Nggih, lah engko nek ora tak gandeng malah ra iso nyabrang wae iki. Watahan Wong tuwa ki alon-alon ngono kuwi. Alon-alon ngantek sing jenggleng kliwat. Tak delok. Wong aku ning kene kok ndek jablas rono. Baleni sini, tak delok tak. Oh. Kang Mas Jolang sak tenane aku terus Kene. Bari iki. Oh, alah iki dope wayah genti iki ketok. Kaya iki bari Jolang kene. Mulane ket mau tak gandrung kok kene kok
Mrene terus. Jebule. Wah, ora ndek SIM iki. Angel. Aja nyalahke aku. Lah kepiye to? Lah aku cedhak karo iki ketake kaya anugerah, bareng cedhak sampean malah musibah. Piye to? Sapa wonge sapa sing gelem mlebu swarga kudu kuat karo musibah wong ayu. Oh, ngaten kan, Mas. Kene. Irayuan. Saya cedhak musibah, saya cedhak marang swarga. Kaya ngono. Cita. Hop. Iki mau pacaran tapi pembunuhan. Kok bisa? Kok bisa? Lah enak-enak kene diajeng tak rungokno penak kono. Wah lho, mbok sampluk untuku ngaleh nggon. Sing mesra calon garwa. Aku karepe mesra. Mesra. Ning bareng kanca pengrawet apa meneh sing ngendang kaya ngono apike, aku ya ora iso meneng wae no. Aku mesti kudu polano, Mas. Wah iya. Yo ngalah aku kok cara kok Gusti Allah ketok tak kon ndadekno umur 18 taun neh. Upama iso Kok cara Gusti Allah katon iki tak jalukno meneh ya Allah. Budhe Yati pesek sampean gawe 18 taun meneh. arep kok kapake. Ya lha ya ora tak apa-apakno kene. Aku nek ning omah nek wis nyambut gawe ngene iki to, Mas. Aku mbak-mbak isih bau kencur lho. Walah bau kencur ora mambu dringu. Bau kencur. Bocah wingi sore. Ora ngono. Ndak pripun? Mergo aku dipijeti nganggo kencur kuwi dadi Oh. bau kencur. Rumangsane kok Kaya Le. obat kaget nganggo dringu. Ya ning elok-elok banget Cahyu. Pun Kakang rumangsa bombong lan mongkok atiku. Sak jagat ora ana papat. Sak jagat ora ana papat mung kowe sing bisa dadi gandelaning nala. Iki wong pacaran kok kaya wong picah. Iya. Tak eling-eling ancen kaya wong ngemis budal iki suken kae lho. Kurang eneng nasabah. Rasane Budhe Yati iki ya luar biasa. Janjine piye Mas? Apik lho iki kaya setanan nek barisan kae ya Le. Nggih. Iringane kentongan oplek oplek Ya, oplek. wis Kaya aja. cemas metu setanan kae. Iya ning ora usah praktekno pun Kakang rondo ora lilo. Ijin kan Mas. Dilani Kakang tenan. ora lilo. Suwe kok seneng tenan bocah iki sajake. Alas ngene lah malah genah sertifikate ombo rapate nganggo Mas. Yo. Lah kuwi seneng karo apane karo cah nom-nom kuwi karo Mbak Eni, Mbak Yosi karo Budhe Yati pesek pilih ndi? Iki nek secara logika, Heeh. wong lanang sing pinter pikire, Heeh. tur sing duwe cita-cita dhuwur, iki tetep milih sing sepuh timbangane sing nom. Sebabe Sing apa? nom iki ragate pirang-pirang urung karuan nek setia. Heeh. Lah nek wis tuwa ngene iki, Piye? oh dimbarke selehno ngisor pet tukul dhewe, Mas. Kaget ora Mas yo. Ki Mas Yatno. Aku melu kok Mas. Ayo adik Yaya. Oh, iso. Yo. Ki Mas Yatno ki sing dalang ndek awan. Lah nggih ya Mas Yatno Gododan sono. tak kira ki mau malah gawane Bu Yati. Ha iki kanca Rene lawas. neh yo. Cacile. Cacile meneh bablas. Lah nggih wong roh kono sangkan parane kok ya. Ae bojo. Panas udan. Cegatane. Iki sing ngupeni aku nalika mbiyen aku PSG KKN ning Karangpandan iki daleme Mbah Mantep. Oh. Padha-padha candrike Mbah Mantep Sudarsono. Awet lho Pak iki tawet.
Aling-aling. Aling-aling apa diajeng? Cepeng gunung. Kok isih penake perawatane nganggo apa to diajeng? Aku Kang Mas. Kok isih empuk? Aku biasa. Wah, Aku ini coba. rahasia jane rahasia Mas. pun Kakang pengen pirsa Ayu. Aku biasane. Ora apa-apa nganggo godhong surah tak godhong salam. aku izin Mas. Ora sah isin, ora sah isin. Aku nek siram kuwi rak ngagem apa banyu anget. Terus aku kosokan godhong jati Kang Mas. Walah, lek kok kaya buntel tempe. Godhong jati ki ora nggo kosok. Dienggo Kudune apa? diguak, dikosoki nganggo sabun. Gip Wah, wong kuno nih. Sampune kau. sampune kau. Kae. Kau mau. Ayo nek wong kuno ya roh sampo kau. Putih ngono kae. Putih ge ngerineh nek sunat. Piye? Lah. Sunat ke bar dirogoh terus dipurmuri putih-putih SA. Ya. SA kae terus dibuntel. Walah, Pak iso kaya donat ngono. Ngeri. Perbane kotak-kotak. Iya, biyen ki kaya ngono cah Kok nek saiki. nglethek dikek tes-tusi Revano. Lah, bocah saiki sinater terus nganggo dokter, nganggo sinar laser bar mulih bal-balan cah biyen. Heeh. Kene dikeki tumbu. Ngono. Rekasane cocok ngono ku sing karek nganggo nek ora bener muring-muring kok. Kita iki cocok nek karo Budiyati. Lho, jenenge antarane ngaku karo diajeng iki cocok. Coba bacutke diajeng coba ngono. Bacutke wong ayu. Nadyan wadon sarata. Sura suling mandang suarane. Jenang gali kagulane. Joli agamane. Jolali. Nah, bawane wis sadurunge langgame iki nganu, mengko panjenenganipun garwane Oh, garwane Mas Desi, Mas Desi. Nah, iki tak garwane garwane Buiji. Cocoke iki pancen garwane tenan ora? Nah. Mas Desi diaturi munggah, mengke sekalian karo Pak Eko Sutarko. Nah. Pak Tarko. Monggo Mas Desi niki Monggo, Mas Desi. Kang Garwa sampun nenggo kawit wau. Monggo Mas Desi, mentara Monggo, monggo. Mas Desi. Monggo Mas Desi. Monggo Mas Desi. Monggo Mas Desi. Sindene Jo. Pak Eko Tarko, Pak Tarko menika. Rati mriki Bapak niki kare garwane Mas Desi. Monggo Rati. Pak Eko kali. Monggo Mas Desi. Monggo Mas Desi. Garwa kula wonten pundi? Monggo dipun tenggo garwane. Oh, Maaf semua yang bawa HP atau foto, tolong bisa di foto, diabadikan ya. Saya dengan suami saya. Ini tolong yang punya kamera di kloset ya. close up. Yo close up. Closet. Sering ngomongin Aduh, Kowe cemburu. hatiku. pemburu. Sabar nggih Mas, sabar wong ancen kawitane ngoten monggo. Ada ucapan apa?
Oh. Saking bahagianya nggak mau berucap apa-apa. Mungkin ada sepatah dua patah buat tamu-tamu. Sudah tadi, sampun kalau mau. Mau sak menika mau Saya mau menikmati hiburan mawon. Badhe besok. Kula nyuwun nganu mawon, lagu Gugur Gunung. Oh nggih. Oh, nggih. Yang rancak. Oh nggih. Lah niki capek gunungnya diteruske napa? Nggih diteruske Diteruske riyen gugur iki capek gunung gunungnya dari telas. nggih kersane sareng-sareng capek gunung. Tapi kula ora iso jenggleng lho. Hah? Ora iso jenggleng. Sampun penepas jengglengipun kanton. Anu koyo Mas Desi nggih monggo. Monggo mriki Mas Desi kali Pak Tarko kersane besok. Monggo. Caping gunung Budayati. Ya. Oh. Sampai gunung pun didangdut mawon. Oh didangdut siap. Nggih. Didangdut monggo Bapak. Monggo Bapak. Gus Niki agak Bapak, ini kesana, Pak Lurah. agak kesana. Pak Lurah liyane ndi? Monggo. Pak Lurah mana Monggo niki? Pak Lurah. Monggo. Ini Pak Lurah di Nggih, rati mrika mengke jomplang panggungnya malah. Siap-siap ya Pak Lurah. Nggih. Budayati siap dikeroyok sementen kacahe Bude. Oh, siapa takut? Yes. Ya biasa. Monggo rati mriki Bapak. Sepuhe Mbak Eni semenyo kaya Monggo Pak ngene Lurah iki. rati mriki. Ini Mbak Eni nggih. Sing Nggih, mboten napa-napa mengke gantosan.